Ya kita gorono. Lah niki lho wong iki lho. Isine mok wira-wiri. Jane golek opo ya niki lho. Beh, piye iki kian iki yo. Ah. Ngret-ngret pari kene lho. Jan. Iki ngret pari apa nyapa kuwi? Bah, yamene lah koyo ngono wisan. Sahur. Beh, sahur wisan yamene. Beh, iki kaya Halo. Ini mak wek. Gak nama wek. Gak nama wek. Lho bola. Piye? Apa? Tedas. Tedas. Lho, arep riyo ya panen pari men. Bah, jan kena gemangan iki wisan iki.